Padha slamet to, Dok. Alhamdulillah wilujeng pangestune panjenengan. Komet Nggih. penakno nggonmu. Nggih, Pak. Lenggah, nggih. Nggih, matur nuwun. Ngene, Dok. Dadi Pripun, Pak? ribuan masyarakat malam hari ini padha ngunjuki rasa syukur ana ngarsane Gusti Kang Maha Agung. Nggih, nggih, leres. Menika sertifikate wis rampung kabeh, siap dilebokne ngebang. Lho pripun to? Nggih disimpeni riyen mosok langsung teng bank to, Pak nggih. Digunakan semestinya sebaik-baik mungkin. Jenengan wau transit dateng pundi, Pak? Kula wonten dalemipun Mas Tono kula mau salin mriku. Oh nggih, dulur lanang Mas Tono, alhamdulillah niku luar biasa. Niki wau medal king mriku mulai mlebet king transit, leng medal nggih langsung dicegati kali Hansip. Nek wong ngerti kalau dagelane metu, nek wong ora ngerti malingnya kecekel modele kan ngoten niku. Nek mboten nek niki pacane seganteng kaya angkling Dharma masa ya maling kan ya saru to nggih Pak nggih. Ha nggih. Komet padha slamet. Nggih, alhamdulillah. Selamat, Pak. Ngene ya, Dok, dari Cak Dodok. Dalem, Pak. Antarane Dodok, Nggih. aku sak kanca-kanca cakraning rat iki padha apa kuwi saling ngemonge lah. Saling ngemong. Nggih. Sinergi sudah kesinambungan Pak nggih. Nah, saling bekerja sama dengan kompak dan bagus nggih Pak nggih. Nggih. Luar biasa. Ketiban sampur supaya paring panglipur warga ageng ing Kuniran. Kuniran. Apa meneh iki ditunggoni Kanjeng Raden Tumenggung Lurahe Pelem Rawuh. Nggih, wilujeng dalu Pak. Amit nggih saderenge menawi kula teng inggil. Malah kalih keng rayine barang. Nggih, wilujeng dalu. Mulane kula ora disungkan to Pak munggah gogo ya gogo ora kok wonten Pak Kades kabeh aku ngono. Angger ditunggoni Pak Lurah Pelem iki aku mesti gwedhing aku mesti kok disawer kok aku ngene iki. Alah nggih. Mboten jenengan kok. Kula nggih biasane. Ning mboten berdalu menika Mboten. tenang Pak Lurah Pelem. Ampun ketoke napa. Niki lho jenenge remen budaya ngeten iki. Nggih Pak nggih. Pak, Nun, aku mbok ditakoki apa-apa ngono, Pak. siji tambah siji. Ora. Oh ya pinter ngene, Dok. Pripun, Pak? Nggih. Ya nadyan to gremis kahanane kaya ngene iki ning Nggih. wae dienggo apa kuwi Luar biasa. Karpet-karpet padha munggah ning dhuwur sirah, Pak. Ah niku sing dienggo lungguh dipedhet langsung dikira mboten apa sabar nggih. Wancen kahanan kados mengkaten kok. Insyaallah mangke kedah melih terang. Allahumma. Amin. Mugi-mugi sedaya masyarakat Kuniran kabagas kewarasan, rezekine tansah kathah, lumebar, paringi berkah barokah. Allahumma. Amin. Matur nuwun dumateng Pak Kades Kuniran, penipun Bapak Habibur Rahman. Wah, nggih luar biasa. Pak Kades meniku piyayine Lembah Manah, Gapyak Semana. Wah, luar biasa Pak Habib ngoten niku. Nggih. Nyuwun sewu Pak, niki anen dagelan kalih kok setunggale mboten ngomong kira-kira nampa bayaran pantes mboten Pak? Ya pantes ning sithik wae ra. Nah, nek ngoten mboten masalah. Kowe iki ya dagelane Mas ya omong to Mas Plera. Lah kaya krungu dhewe aku ora patek jak omong kok. Dagelan loro bar kowe ya aku ngono lho. Ya ndang kene omong dhewe to, malah mecicil. Wani kowe? Sing wani sapa aku omong. Ngono lho. Jenengan sehat, Pak? Hah? Sehat. Alhamdulillah nggih. Sehat nggih. Niki dalu niki acara PTSL, Pak. Heeh. Nah, Kok tok? Wong ki ndelok Pak Suryane tok unggah-ungguhe karo tiyang sepuh, karo pini sepuh ki sing apik sopan. Kowe ra ndok bungkuk, Met. Nek kowe bungkuk kan ketok sopan marang tiyang sepuh ngoten lho. Sing apik, basane ditata. dalu punika Kurang bungkuk sithik, sing apik. kula Budaya Solo sing apik. Derek. Atuh atuh kurang bungkuk sithik atuh. derek donga Kurang no sithik kas no, Met. anggenipun Sing sopan no, Met. Sing bungkuk. masyarakat bungkuk. Niku. Eh. reketen aku. Kowe dhewe wah malah kaya garangan ketembak lho kowe. Garangan tak do aku gak ngentekno bombongan kok. Oh nyatane alhamdulillah nggih Pak nggih. Alhamdulillah piye udan terus alhamdulillah nggih. Lho piye? Piye to ya ora Sing masalah. paling berjasa nak wayang ngene iki apa ta? Sing ya payung to, ana payung. Apa salah? Sing berjasa ya payung ya. Salah. Tada hujan kuwi. Lah apa sing paling sing berjasa kan udan iki mesti nganggo payung. Lah lambene iki lho kok. Ora ngerti mo. Udan ki ya mesti payungan to, Mas. Payung nek sing duwe, lah sing ra duwe. Sing paling berjasa ora ngerti ta? Sing paling berjasa apa? Bakul plastik. Ora nek bosok kowe. Kok iso bakul plastik? Lho kira nek plastik
bakal plastik apa kudungan apa, Pak? Salah. Kenapa? Sing paling berjasa bakal katok. Lah nyapa? Lah nek ora katokan mbok nggo plastik mesti tangane ora maning ngene, mesti tangane ngene. Lho iya. Iya apa ora? Ya ora kathok-tok sing paling berjasa. Apa? Ya kathok ya kuwi ya. Gitu. Iya itu ya kathok ya. Kok aku tekan jero-jero terus kuaplok wong kene aku. Ora Pak, kaplok tenan kowe. Sing jelas teng mriki niki nderek dedonga Mas Komet. Ya. Alhamdulillah awake dhewe nderek seneng. Senadyan kahanan kaya ngene awake dhewe tetep semangat memberikan hiburan kepada masyarakat Kuniran dan sekitarnya. Nggih. Awakmu ning kene kan tidak asing to, Mas? Asing Wis, mesti wis dikenal wong kene lho. ya lumayan. Ngapuntene Pak, Mas Komet niku nek teng mriki sampun kathah sing kenal. Oh iya percaya aku. Nggih ta, betal jeren. Pengenane kangge teng mriku, Pak. Oh iya. Pengenane saya kidul. Barongan kabeh kuwi. Lho mboten. Cucuk lampah. Cucuk lampah teng kidul, teng anu niku sumber. Heeh. Nah, ini kali sumber terus teng mriko. Ning Kali Ombo barang Kali Ombo ngilen meleh Pak pengenane terakhir. Ning ndi? Polsek Tambarjo. Wah, rame nih kok. Ditanggap. Dicekel. Ayo karo kuwi no. Ye. Kok ora krasa? Nggih. Saiki awakmu nduk donga apa kagem masyarakat mriki PTSL syukurane. Donga apa to? Lho, kok donga apa kowe iki ditekano kene iki maksude Lah aku ndongaku dhewe kanggo keluarga ra kabul. Lho bocah iki kok malah nyuwun sewu Pak Komet iki wau bar kebentuk lawang dadi ra nduk slewor bocah iki ketoke. Ngerti contone Mas kowe ning kene iki lho ditekano kene paring hiburan apa ngoten lho Mas. Yo iki to ndagel karo wayang iki. Mas kowe lho dadi apa ning kene? Dagelan blok. Iya to iki. Bocah iki kok malah nganu aku. Mas kowe lho nek acara apa? Wayangan mosok ngene talilan. Piye to iki? Kok angel to omong mbek kowe iki? Angel yo aja digarap. Bocah iki lho piye berkepethuk ketoke lawak anu bathuke kuwi kok Do ngalah golek dhewe-dhewe. Teles lho. mboten masalah niki insyaallah sekedap melih terang. Dilongkas ya. Dilongkas piye dilongkas terus kok malah kok ya. Nah udane nek lagu ndang anu pop lho Mas. Apa to? Lagune apa? Lagune mata niku lho Pak, mata band niku lho. Oh, aku ketrocoan. Kademenan ketrocoan piye kok so? Yes, mugi-mugi Jawa ingkang terang, Nggih. kas terang diparingi sedaya kemawon Nun pinangan sewu Pak Sigit. Piye? Nek teng Kuniran iki kan acarane PTSL. Heeh. Pendaftaran tanah Sistematis. lengkap. Heeh. Tandane nek suatu desa sudah menjalankan PTSL niki berarti penduduk yang ada di desa ini sangat-sangat rukun-rukun selalu. Oh, ngono ya. Sangat menjaga persatuan dan kesatuan. Betul. Karena apa? Karena yang bisa melaksanakan PTSL itu adalah cuma tanah-tanah yang berkategori K1. Wow. Mboten paham Dadak. Jangan nggih mboten paham. Artine K1 ya apa? Tanah itu kalau PTSL ada 4 jenis. Wih. Dino iki kok pinter tenan Mete. Piye to ditangkap kok. Yang pertama, ini jenis tanah K1. Kategori 1. Artinya tanah itu sudah clear dan beres dan bisa disertifikatkan. Wow. Rungokno kuwi. Ya lagi siji wis Dagelan kok bahas hutan, sekarang hutan ben. Wong karek nompo kok. Yang kedua adalah K2. K2 ini yang bermasalah. wow. Jadi hanya cukup dicatat di buku tanah saja. Enek sengketa. Sengketa bermasalah. Kuwi K2. Yang ketiga, K3. ini subjek tanahnya tidak jelas. Artinya nanti pemiliknya siapa, terus dek biyen-biyene piye urung jelas. Kira kene. Dan yang keempat adalah tanah sudah bersertifikat. Kira perlu disertifikat noneng. Iya, Itu tahu, menurut PTSL kaya ngono iku. Kowe kok ya hafal tentang Iya, toh. PTSL. Tapi nek tanah menurut lokasinya itu sudah beda. Loh, apa ya, kuwi? ada 3. Kok akeh men to, Mas? Apa wae? Menurut gon-gonane. Oh, Kaya tepate. ngene iki. Iki disebut lemah. Ada yang disebut bantolo. Ada yang disebut siti. Lemah ki apa? Lemah ki dilem-lem nggo gawe omah. Tegese kena iki dienggo gawe omah. Perumahan. Mula kowe ra ngarang gawe omah kok nang jurang, ra kena. Iya ora? Mula jurangke ora jenenge ora lemah. Ora lemah. Lemah jurang. Ono. Oh, sing nomor loro. Bantolo.
dijenakno Bantala. Kok iso dijenakno Bantala? Diterak ban nek gak ditata Allah. Ngono. Kok yo iso lho kowe. Aku imbah to kok. Ya Allah kita ganteng kowe. Suwun. Sing terakhir telu. Sing terakhir Siti. Siti artine Tanah kuburan. kok iso tanah kuburan? Isine wong mati. Siti. Kowe kok gak muni hi ngono. Mangko wis tau dinggo-nggo kono wis tau kuwi. Hi engko dikira nyonto. Iya to kok. Wah aku ora seneng hi. Isine wong mati. Hi ngono gak. Gak aku gak hi. Yo hi dodot tadi. Hi wis tau dinggo kono kowe. Isine wong mati. Ora piye-piye. Wis tak aku dhewe sing hi. Hi karepmu ora hi ya karepmu kowe. Wis ngono tok ya to? Ya paring gak ning kene paring panglipur nyanyi-nyanyi sithik ngono tok piye nyuwun sewu lho Pak Egin. Heeh. Ya kebisaanmu apa? Awakmu niku wis dikenal kali kene ning YouTube sapa sing ora kenal Komet? Nyanyi kanggo masyarakat kene. Ya. Na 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 na. Kok ana terpalon aku dhewe. Na na. Ya. Oke. Ceta, kene iki dagelan kok dukun udan. Rangkep to. Udane lho tambak. Usaha angel kok dadi saiki apa-apa tompon. Aku mari kleru nggawa uyah kok. Aku kleru nggawa tepung tapioka. Ya kelet kabeh. Akhire kelet kabeh nere sikil. Dinyanyekno kanggo masyarakat mriki, Mas. Oke. Na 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 na. Asik. Bisa ta kowe? Iso. Nah, kene. Selamat malam Sugeng Dalu. Yo, Para penonton padha guyang-guyu. asik. Apa sebabe Mat padha guyang-guyu? Sebab sertifikat padha metu. Allahumma Amin. selamat sing entuk sertifikat. Selamat. Desa Kuniran sampun nglampahi PTSL mumpun dilakoni. sertifikat wis padha dadi. Ayo cepet-cepet dilebokno BRI. Alah. Dadi bang pangan rayap dadi ilang. Ngan rayap. Mbok yo digunakno semestine kok kudu mesti BRI. Yo karek sing duwe wis berhak. Acara kok ngajak utang. Ana gak ngono ya ra duwe. Oh. Dalu ana wayang dalange Pak Sigit. Ayo Mat. Ben. Si. Kowe iki piye to Mas? Nyuwun sewu lho Pak Sigit. Monggo. Modele kok nyepele jenengan iki. Kowe iki enek wayang dalang Pak Sigit mbok yo nyaut sing penak lho Mas. Lah ya ben to. Lagu Mas. Terakhir lho aku gak seneng angel lho kata it angel. Yo enek to. Golek Purwakanti angel it. Ana wayang dalange Pak Sigit. Wonge ganteng tur ora nyengit. Iso ya. Tanggapan ora leren sambil nyekel duit. Tuh. Ning sayange wonge rada medhit. Ya iso. Kula mboten lho Pak, nek kula tetep belani jenengan. Tapi kuwi ndeknane Nek bengi iki lomo. Pripun? Iki yo combe gitu. Piye ta wae dhewe karek kono e. Apa dagelan nang golek aman iso-iso no tenan. dagelan jenenge Cak Dodo. Nah, Yayine bagus, lemu kaya ula. Sorry lho, Dok. Sorry. kaya ulo to Pak. Lah kaya apa? Boyo. Lho kok boyo yo sing apik ngono lho Pak. Asli. Ganteng kaya Lek Surasa ngono lho Pak. Ya wis terus nih nek ganteng. Aku ngene iki. Angger bengi mangani kaca lho kaya Iki barukan kok piye kok iso. angger bengi disayang rondo. Asik. Pokoke bareng tak cedhaki aku dikaplok botol. Iya apik. Aku tuh met. Kula Pak. Ya weh. Met. Ana Ah, dagelan iya. jenenge Cak Komet. Oh, met. Wong yang ganteng ngono lho, Pak. Nek Gak ganteng. gentenan Dok, aku sabar. Nggih. Ana dagelan jenenge Cak Komet. Angger ana wong ayu polahe memet. Sebab apa polahe memet. Mergo bocahe rondo cemet.
mbok sing apik wong kancane lho. Ana dagelan jenenge Cak Komet. Nah, Jeneng asline mbiyen Cak Pri Kuntet. Ngono. kok apal? Lho kowe nrasa kok apal terusane piye ayo ngono to koke. Yo sing apik lah. Nah. Bocah nenek cah wedok bocahe mepet-mepet. Nah. Kon bocah copet. Ya ora apa-apa nek bocah copet iki. Kok iso ngaku dhewe.